belani Karang Kajompel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ini ngapa ya Bagong, ini ngapa ya Caidan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nah aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Naming arep gawe geger, arep gawe rusak. Ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Iki pendhitane iki. Aku mek pengen bayar kamboyong karo bapakmu ayo. Aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe mepalangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, ora ngerti awake dhewe ya. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye Durna? Lho gareng kok iso mabur? Lho, gareng wis tuku tiket pingenane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe gletak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Iki tak ketokke ndase tok. Ndase tak ketokke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis gareng. Candhawamu pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles biwi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan. Jagone ora padha tarung, prenjake ora ning sing muni lah kok eneng dayoh pirang-pirang, mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lala gareng iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem, umure kaya tambah 10 taun ya, Tru. Gagah-gagah kabeh, bagus-bagus kabeh. Monggo ya atine apik kabeh tur dadi daya. Wah, jan aku nek kon momong piyai kaya ngene iki rasane ora dibayar kowe gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Kowe iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang rismune lenggah mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku. Waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti. Biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara.
Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh, ya to. Jaman semono kae, mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda. Kowe nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok cak. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ora ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok ngono kok kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa iki? Bare bret. Culing. Mosok nganggo culing-culing barang. Kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara wisanggene wilujeng Den. Kakek Semar slamet aku kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya kakek. Nggih kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Ya kek slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur ya kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Ya Siwa Badrana ya slamet aku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Ya Siwa Semar. Slamet aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Nggih Ndara Abimanyu wilujeng. Ya Siwa Nayantaka slamet aku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Kula niki ming batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kuwalat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara wisanggene bekti kula kunjung nggih Den. Nala garing tak tampa. Tiba padha-padha nala garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya ring tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari areng ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak dongak-dongake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Tak ketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya, wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den. Ya, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula, ya garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, ya Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca, ya Petruk. Ndara Antarja, ya Petruk. Ndara Abimanyu, ya Petruk tak tampa. Ayo, Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong ya tak tampa tibus padha-padha. Wong kentir Bagong ya tak tampa tibus padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane ora penak. Lho, suaraku ora penak piye Bagong? Apa ya ora usah nganggo edan, ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disestempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya. Disestempel nek kula niku mboten edan. Iya njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen ya rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ra, Truk? Ha iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Romansaku ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong kowe ya elek tenan kok. Wonten wigaton napa Ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Nggih monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau sayekti njumbahke lawan impenku, Kek.
Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukra Kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dasih ketitik sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun Rahina. Ateges simpen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono Kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning Kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka Kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang Kakangku Antasena, Kakang Garwaca lan Kakang Antarja dene Kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen Kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya duwe gegayuhan marata aku kandhanana aku paring ana dawuh merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biyantu marang Kakekne Semar. Bot repoting Kakekne Semar aku yang bakal bantu marang panjenenganing Kakekna Yantaka. Ah. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapak niku sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan niku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak, ilang tabeting rasa kamanungsan, wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun kayangan piye, Nggih? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten. Ning bangun morale para kawula, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayem tentrem. Tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta wekasan gesanging para kawula sami majinamatan daya dinayan tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat Dewa Bathara ya jagat Mahitungkara. Yen to pancen kaya mengkono gegayuhaning Kakekne Semar kuwi becik ya ngono to Kakang Antasena. Heeh. Lah terus kersane Kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula. Syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Limasada kedah rawuh mriki sinuwun Ndarawati minangka dadi pujangganing Pandhawa. Mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng woing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Mila Ndara anak kula gareng kula dawuh supaya mboyong sinuwun Ndarawati, Petruk pun sagu mboyong para Pandhawa, Bagong pun sagu mboyong sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming sagu teng ngarep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun? Lha coba kula tak nyuwun pangandikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Kagat risang kapirangu rangkul kinempit kembit dosang reknaning bawana ing yen pancen temagaku digunakake dening Kakekne Semar aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena bakal sowan Kanjeng Ndarawati nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Ndarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena iya kek. Nek mengke sinuwun Ndarawati mboten purun kuwi ana purba wasisaku sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma. Nggih matur nuwun. Siwa Semar
Nadyan aku bakal budal menawa negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Klimasada. Aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara. Sartane Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ning Karang Kadempel. Ora usah kuwatir yen ana muga-mugane Kanjeng Mandura, aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala Gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul ngomah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Ngunek aku sapenake aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Ah, kula nderek karo sampeyan. Sakniki ya apik, sesuk golek wanci sing prayoga ya apik. Merga nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok, Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa ndara. Prapting sukuning argeram kang tumingal. Dereng ngantos paripurna Balwacana. Kasarurawipun Begawan Durna, Pandhita ing Sukalima miyak kang jagung sumaya karya kagiat kang samya mulat. Tak kira sapa lah. Iki kok ora pangling. Penemban Durna sing ngrawuh nang Karang Kadempel. Nala Gareng. Lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Weh, lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Ah, wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke.
Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pendhawa mau rasane ki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana ki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo. Ning ya dirungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang kene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske, nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoax. Hoax apa? Kire. Kuwi hoax ki kabar tidak benar, itu hoax. Oh. Penemban wilujeng. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya Ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ya ala, kuwi ya monggo. Monggo angkene biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petro tak tampa pangestuku tampanana ya Petro? Nggih. Ana Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya jajal tata kramane. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna. Bekti kula kunjuk. Agong, wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe ki nek ora suudon karo aku ngapa to? Kowe kene ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tok loke sing elek. Aku tekan ndi wis tok anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampeyan niku kok malah takon kali kula. Sampeyan niku sebagian apa? Sampeyan niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nekke penyakit? Ha apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya, Tru. Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku tampanana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana nggone ngrawake para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja panandhening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku mahasing asamun, mahasing asepi tapa brata semedi maladihening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen ta ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora keteng amung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina, mengko yen ta pagebluk mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Wadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katujuh ing ngenu.
Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan? Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar? Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis iso gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek menggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saprahe kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamuktening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang. Amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan negara Ngastina 2 dina 3 dina, bali dikanteni 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso to nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Ah, kathokmu training ireng. Lek tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetha nek training le ngenehi kowe dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem ya terus heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem Mar. Lho. Kana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloe kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Mas. Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi rak kurang ajar to. Bapane kok ya, engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung. Ada gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis kowe mangkat to dina iki. Nek wadene kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem budal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa.
diparingi Purbawasa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dutu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek merga ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Durna bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku. Kowe manut karo aku, ewadene kowe ora manut karo Begawan Durna. Tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, kawula kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak, tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Bagong arep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar. Iki ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah. Kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pek. Pak kok, Pek. Aku muni Pek, Bang. Heeh. Ameng lirike kok krungu ya, Mil. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak Karang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kenthang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sapulahe menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu. Gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju nang ngarep aku? Aku arep ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe rawangon kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa ya Bagong, iki ngapa ya cah edan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene.
Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandheke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongen ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku neno wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga kowe Dur. Lho, nek ngono kowe wani karo Durna. Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iya ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejar-kejar. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampanane terkati. Loh, Bagong pepalange Bengawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Bengawan Durna. Seruh sisan. Bocah kok kandanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong ini omong cangkeme elek ora. Kowe iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kadempel. Iki Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi nang pundhake para nom-noman ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran padha dolanan obat manusia macam apa kuwi terus di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Ya, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang sewengi ra metu Bagonge ditakokke. Ha iya. Ngerol. Ha wis kono nek nandangi Durna nek ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Kurawa ming nglabuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku apa? Lho,
Ah ngopo aku ora ndek masalah apa-apa kok. Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak suwuni tulung nyingkirke memala karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih, aja kuwatir. Aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye Bagong? Kurawa dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut wae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja. Apa Bagong? Kurawa disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka areng kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Abimanyu, apa Bagong? Sampeyan tahu to pas ngelak nika kula goleke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan, ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kaya ngene iki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe, Nyok. Wala edan ya. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Oh, ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh, kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika ngestoke dawuh, Bagong. Kaya uncek kene kok ndelenge ra. Piye, do percaya ora karo aku? Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi karo aku. Buddha saiki sendika, Bagong. Aku nek ora dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe ora percaya karo aku. Ning sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa.
ning kowe ya aja meneng wae Bagong, kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek anu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kumandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si Mbok Kanastren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk si Mbok Kanastren, moko si Mbok Kanastren ki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebe. Ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Elek kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak, si Mbok tapeke. Us. Yo car nekat. Si Mbok barang kok dijaluk ora. Ayo kowe ora ngerti kok. Si Mbok Kanastren ki widodari reng. Wah, Semar ki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awan delok polahe Semar. Anggere tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparatran. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Wis ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Ha goblokmu ora. Ora aku bar golek kodoke. Sentre rak ning bathuk. Ayo nang ngene iki malah sentre mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Ha, Semar. Ben keculek matane ora. Dan untung ora nyoblos. Ungu nekno ladrang. Bagong. Heeh. Sapa iki? Aku kok kaya urung tau tepung. Lho. Aku Kurawa, piranganing Sata Kurawa. Kartomarma dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. Wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho. Jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu. Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gumantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong ngomboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten leganing atiku. Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajokke. Ha sampean iki ajeng ngewangi kula mboten? Ngewangi kowe. Aming ditantangke kok nesu. Lha niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap. Begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawanu aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepira kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap Den, siap Gong. Maju. Yo. Aku mundur.
tumbal jebol dadamu wal. Lagi. Pinggir. Oh, Gatotkaca Siwa Kartomarma. Kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Bari baksa kula wantun dengan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarma. Mati dening aku. Aku kok ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Edian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awan basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning keleke papat. Lho, keleke papat piye? Kowe darang ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah siramu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Lho, tanahi dedak kowe mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot iki. Mati denengku panggal tak ayani. Ya.
Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Orang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang. Pengen iso perang. Pengen. Ngamuka tak bantu. Serius? Yo. Ya ora mung omong kosong lho. Ora. Tak bantu. Carane? Aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem? Ora sedeng. Napa niki? Niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu melocot ora. Ngampet ambegan. Mancing ning awakmu. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus, Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius? Tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane? Tenan. Carane? Ngampet ambegan awakmu tibakno ning bumi engko ora bablas tekan jero bumi. Niki serius niki? Yo. Mun anggar aku kejegluk tak tonyo sampean yo. Wah, langgeleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye, Reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek ambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, mat ki lho. Yuk. Jedul mburimu, Reng, mburimu. Wedyan. Ambles meneh. Mburimu, Reng, mburimu. Wedyan ora sida. Mburimu, Reng, mburimu. Wedyan bocah iki kok mbebeda wong tuwa. Mula nek ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, war njaluk Ndara Gatotkaca. Nolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dinclupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi to Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih. Ngampet ambegan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kipun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah ndir Kantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak Karkasuta. Mpun Den. Wis. Pun mancing teng awak. Wis. Carane mabur? Sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah ndir Kantara. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wae sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, Jawa, cangkingi siramu kabeh kowe.
bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng ndasmu lho, Reng. Konjur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, arep ngapa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel iso. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan tenan. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sapenake dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok kian cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku iki umun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit kok jedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh yae, legane. Banter tenang. Mati aku Sambata. Ayo amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jamule. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jamule. Lak tonya lho, Reng. Medune nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Ayo Karang rung tau landing. Nyun ngapura kaya. Ge sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, heeh. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke ning mripate Sengkuni, pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitike. Lho kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhot wetenge. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditanono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripan ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali.
Penditane iki. Aku meh pengen bayar karo bapakmu ayo. Aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Aja ngeparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngeparangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane, kowe tak sirnake Bagong. Wo, ora ngerti awake dhewe ya. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye, Durna? Lho. Lho gareng kok iso mabur? Lho, gareng wis tuku tiket pingenane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njeron bumi. Slep. Halo. Kita ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimbles gareng. Ak candhawamu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe sambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora semama ning awakku kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane gareng balekke. Ajeng kula nganu kebaan rondo Kebaan rondo ki rak ya golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Nggih, mengentuk sithik kok. Sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barang Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine Apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanakan dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir. Timbali Ndara Antasena. Nendi? Kae nang pelataran kae Andragal Kaca Andratarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundhak aku wong tuwa ora kene do nekoso malah cenguk-cenguk. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane kandayane Trisanya purnama sasi gilar kiaran ing tengah latar
Gegeke pripun Den? Njumbuhake kelawan kesagu aku nalika semono, aku sagu diutus ning Ndarawati. Nggih. Aku sagu diutus ning Amarta, aku sagu diutus ning Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa, ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Ya pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semar aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karangkadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih, Den. kita busa uyon
tresna sinayang manggelung mangruk mining mangungkung kanduhan remang lerleno tanpa kanen yen tan tuluso mangku sang Tya Utama Nalendra Muda Sumono madin luwih kana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ora pangling kaya majaku Ndrapsila geni wisanggeni ingkang sowan ning Projing Ndrawati padha kanthi harja nggir sowanira kulup Bambang Wisanggeni tansah pinanganing kawidadane ring Sambikala Praptakuwa aku ngaturake sembah bektiku katur ngersaning wa Ndwarawati ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampanana ndak gegem ndadekake jimat
Antasena Atmajaku cah bagus padha kanthi raja sak praptamu. Pangestune Siwa Ireng wilujeng niring sambikala. Aku ngaturke bekti katur ya wa. Ya nggih tak tampa pangestuku tampanana. Anggir kekalih. Ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih. Paman Setyaki winantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman. Iya kula tampi. Bektiku katur ya mak cilik. Iya kula tampi Anggir Antasena. Dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datul ya Projeng Ndorowati. Yo, mak cilik kaya wis ora kurang prayoga. Misanggeni. Ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Mara gage matura, yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe, matur ingkang terwaca, nanging yen ana ingkang utus, sira diutus apa kulub? Uma Ireng. Atmajaku Ndrepsila geni kepiye? Sejatine mraptaku ning negara Ndorowati iki ora saka karepe Wisanggeni dhewe, nanging pancen aku ana ingkang utus. Sira kulub diutus dening sapa? Aku diutus dening Kaki Badranaya, ya kakekne Semar. Wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget lho menggalake marang negara Ngamarta. Ya kuwi negaraning pepundhenku para Pandhawa. Mulyan to nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta, mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni. Yo, pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah, dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh. Kalawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku. Yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban. Akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman, wekasan jejeking adil padha ditinggal. Pernataning hukum negara ora padha dipaelu. Wekasan padha nggudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula kakekne Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora. Nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayangan. Kebak ing katentreman, kebak ing karukunan lan kabungan, ora ana rasa cedha cinedha, ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan. Anane amung sarwa tentrem, suka raharja. Kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta. Nanging ana syarat sranane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndorowati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma. Mula gandeng kakekne Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa. Mula tumrap Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakekne Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Projeng Ndorowati. Ing wigati aku pengen nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndorowati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel. Saperlu ngestreni marang kakekne Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndorowati ora kersa tedhak. Dawuhing kakekne Semar cetha lamun yen Siwa Ndorowati ora kersa rawuh ning Karangkadempel, ingkang kudu rawuh pusaka Ndorowati Sekar Wijaya Kesuma. Wa Ireng ing Ndorowati. Kemejot patoning latinetra kocak ngundarandir. Idemnya mangolon caka wadanari romberanang. Oh, kuseta. Lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi? Apa pancen wis dibeto nganggo naring keganep? Yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan. Sabab tan wurunga lamun kapireng dening para Jawata, Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa. Mula Kang Sanga kuwi Wisanggeni. Yen to siji sira kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Aku tak takon karo kowe Maragake Wangsulana, Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to? Kuwi pusaka kadewatan. Kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndorowati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta dening Sekar Wijaya Kesuma. Apa meneh amung derajate Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji, Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karangkadempel. Merga aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar gone bakal bangun kayangan mau Wisanggeni.
kaget risanggap irang urin angkul kirempit-kempit dosang reknaning bawana Di misanggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu ki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakde ora maringake Sekar Jayakusuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakde ora njurung marang kersaning kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakde mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakde seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang puyang gudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakde ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakde gelem maring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngampil Sekar Jayakusuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndrawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndrawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujud ing Sekar Jayakusuma. Nek Siwa Ndrawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndrawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndrawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndrawati, Pakde Kresna. Menawi angger badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndrawati. Nanging Setyaki minangka dados senopati Ndrawati ngempun naremaken tentrem lan botenipun negari Ndrawati menika wonten pundhakipun senopati Ndrawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakde. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot penggalih Pakde Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndrawati maringake Sekar Jayakusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi angger sampun boten dipun nemutaken kepada waksa kula mentala kalian panjenengan. Nek pancen mentala pampane ora ning kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan Jawi kene. Krewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi Sanggeni. Lah kok dadi kajangmu ngrandu gombol ing ora bisa meper maramu bal-babaling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndrawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndrawati. Kakangmu Antasena ndakno, Setyaki tak endhake. Sekar Jayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik Wisanggeni. Iya wae, ngestake dawuh. Keperanggul munggu ngayuda kewapak bawatnya bentar bawatnya bentar kewapaknya munggu ngaloko neng kene saiki ditemtokke Antasena karo Mak Cilik Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, Mak Cilik, aja melas. Wong isa depan-depan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko ndalik tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngetoke kasudibianku. Babar wisan ditaker anak werku Dara karo Satria Garbaruji iki menang sapa? Nggih. Ngendikanipun sampun kados ngaten.
panjenengan menika ngendikanipun nyocok dhateng manahipun ingkang paman. Pancen tak sengaja mak cilik. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki diseksekke para kawula sanegara Ndrawati. Antasena karo Sentyak iki menang endi? Nuwun sapunten, pancen ora kena digawe becik. Yen wis ora kena digawe becik, njaluk pangapura yen pamanmu garwa Cimentala karo kowe Antasena. Ayo panggawa tak ayani mak cilik Setyaki. Oh, iki merganing batimu. Kakang Antasena, Kakang Antasena, aja kaya ngono. Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe kene. Wis arep dadi mengkari bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga, ya mung arep jajal. Ora kena jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kowe lah senengane kowe iki senengane kok. Kowe tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, setaken. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu, nanging swantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah nom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arepane. Kandhani. Ya dicempalani ndak metuman bae. Ya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning urung kaluwan kara, ya to Ni? Iya. Urung karuwan kala sing dadi nyatane jadiane jajal nek iki kose. Wis ora padha gelut to, aku wegah nek kaya ngene iki. Antasena piye? Sekar Wijaya Kusuma tak paringake. Lah rak ngono ket mau lak malah ora geger to Pak Dik. Mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki. Wis to, gawanen nang aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal mbangun kayangan Negara Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po. Ya, bisa ngene tampan ono. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel ngaturake panuwun po. Sekar Jayakusuma baya ngendhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndrawati ngestake dawuh. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang Setyaniko garwanira Setyaniko garwanira Setyaki wonten timbalan. Sagedhakan iki ora teka parangake nderek. Nggih. Reksanen negara Ndrawati ya Dimas nggih ngestaken dawuh.
Aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa saka anakku Drepsila Geni Siwi Sanggeni. Nggone Kakang Semar kepengin bangun kayiwangan dan tumraping negara Ngamarta. Lho iki. Ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Prabu. Menawi kula mekaten sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Setyaki iya. Aku njaluk pamit titip negara ya Dimas kula ngestakaken dawuh. Sugeng tindak paduka mugi kalising sambi kula prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yayi iya. Ngaturake panuwun Dimas.